Monggo bapak-bapak, tanggal masih kosong Pak. Monggo sebelah utara. Ya, tak kasih. Dalam masjid masih kosong. Ayo. Monggo bapak-bapak, dan dimulai. Ya, cekal. Kowe, ya. Kutir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Para alim ulama, para kiai, para pejabat, tokoh-tokoh masyarakat, wabil khusus jamaah pengausan rutin malam Ahad Masjid Al Hidayah napa niki digene Demangan Desa Jipangan Banyudono rahimakumullah. Semoga langkung rumiyin tansah kalau derekaken ngujaken ras muji dalasan syukur dhateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala bilih wonten ing kawedangan dalu menika kula panjenengan sami pinaringan kesehatan, kesarasan, umur panjang, iman Islam katite saged makempal manunggal wonten ing Masjid Al Hidayah menika dalam kondisi sehat wal afiat, boten wonten alangan setunggal punapa. Allahumma amin. Sholawat salam kita sakunjut datang junjungan kita sedaya Kanjeng Nabi Agung Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun beto ajaran dinul Islam, agami ingkang beto keselamatan, kebahagiaan, ketentraman sae gesang wonten ngalam donya tumuju benjang gesang wonten ing akhirat. Pun ngantuk. Enten sing pun ngantuk. Lah kok lendetan. Nggih. Tesih kemutan kula to, Bu? Nggih. Parian riyen nggih, Bu nggih. Apa ya? Lali aku. Isi munggur kecemplung kali. Nggo sareng-sareng lho, cakep. Ulangi. Isi munggur kecemplung kali. Rupane ireng, rasane pahit. Ayo sedulur sing sregep ngaji. Ngajine bareng karo Mas Wahid. Oh, ngaten niku. Kula tak kalih nyambi kalih berdiri nggih, Bu nggih. Soale awak tua ya ngadeg gringgingan. Pripun? Mboten usah. Kula mengke ngadeg linggih. Ibu-ibu remen ngadeg napa linggih? Oh, lenggah nggih. Ya Allah, kula nyuwun gesang ingkang istiqomah. Ya Allah, kula nyuwun benjang pecah
husnul khatimah. Sholawat. Salatullah salamullah ala Muhammad Rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin Bapak Ibu jamaah rahimakumullah, alhamdulillah kula panjenengan sedaya dumugi dalu menika tasih dipun keparengaken Gusti Allah saged tindak dhateng masjid. Alhamdulillah. Malah kepara panjenengan wiwit enjing pun nggadahi angen-angen, keinginan, cita-cita, azam. Iki malam Ahad engko bengi ana pengajian, aku tak mangkat. Delalah kersane ngalah kersane Gusti Allah, kula panjenengan dalu niki saged tindak dateng masjid dumugi mriki. Niku berarti kula panjenengan pikantuk hidayah maunah. Niate wis kenceng tur isoh kelampahan kelakon. Loh, emangnya apa ya ana to Mas Wahid? Wong niat apik ora kasembadan enten. Nggih to Bu? Enten mbok menawa jamaah mriki seperangan. Jane iki aku iso ya niat. Ning gandeng iki mbokne putuku mlebu awan ora ana ling nunggoni putune. Kepeksa aku ora sida mangkat tak ngeloni putune. Tapi jane yo pengen arep ngrungokke pengajiane Mas Wahid. Ngoten iki mbok menawa sosok nggih enten kok Bu. Ditinggal bapake mlebet dalu napa ibuke mlebet dalu. Wis Gusti, wis aku ora iso mangkat pengajian. Tak rungokke kok ngomah karo klekaran karo momong putu. Kene le, kene nduk ayo bubuk sik karo dipok-pok bokonge. Kaling ngrungokke seruang-seruing surantenipun saking toa masjid. Ngoten niku fa insyaallah menawi panjenengan sampun niat sae niku tetep pikantuk pahala. Pikantuk napa? Pahala, ganjaran. Napa malih jenengan nandang gerah ora iso nang ndi gur lomah lameh enten dalem napa enten kasur enten ngamben. Ya Allah Gusti, biasane angger malam minggu akeh iso mangkat pengajian temlek tapi bengi iki aku lagi masuk angin ora iso nang ndi aku mau bar dikeroki anakku bar dipriksake putuku. Ya Allah pun kula tak terima enten dalem Gusti, kula nampi menapa ingkang dados kersa panjenengan kanthi ati lila legawa. Niku panjenengan senajan katone ora ketok mangkat pengajian, tapi panjenengan saged nrimo kahanan dipun cobi Gusti kelawan gerah jenengan nrimo ten manah. Matur nuwun Gusti, kula panjenengan paringi gerah senajan boten saged mangkat pengaosan, ananging kula tesih saged mirengaken surantenipun Mas Fakid king dalem. Insya Allah ganjarane sami kali panjenengan ingkang dugi mriki Bu. Ning syaraté napa wau? Niat. Kok lara? Sapa ya sing ngomong lara? Niate tulus ikhlas nerima pandumipun Gusti Allah. Mula dadi tiyang mukmin niku sak tingkah polahe niku sarwa sekeca.
arep dicoba sehat nggih saged ngibadah. Arep dicoba lara nggih tetep saged ibadah. Lho, tiyang mukmin niku pripun? Piye-piye diganjar ngibadah. Jenengan enten dalem bapak nyambet damel pados rezeki pados nafkah diganjar ngibadah nggih nyukupi omah sak keluarga. Panjenengan enten dalem korah-korah, umbah-umbah, momong bocah, masak, ngepel, nyapu, makan pitik. Niku nggih diganjar ngibadah. Padha ingkang suami bekerja membanting tulang nggih niat ingsun pados rezeki pados ma'isyah nyadong rezekinipun Gusti Allah. Panjenengan enten dalem berbakti kali suami, momong bocah, momong putu, resik-resik griya nggih niku nggih ngibadah. Lho, wong Islam niku ngoten niku. Bagaimanapun dalam kondisi apapun diganjar ibadah. Lamun kula panjenengan niat awalipun maos bismillah. Maos napa? Bismillah. Kados niki wau kula keng omah ngisaan seenten masjid tengah. Arisan delala arisan ibu tak tunggoni mbok menawa itu malah ora itu. Ndang wingi ora ditunggoni Pak Wahid. Wingi jane jatahe jenengan, ning gandeng jenengan mboten nunggoni. Alah ane Pak Wahid keri wae. Ane wau pun kondur ngono. Ya wis lebokke. Nggih empun dilebokke melih. Ya ora apa-apa ngono. Nggih to, nyenengke tiyang sanes ya pahala nggih to. Lah ngoten niku. Lah bismillah keng dalem mriki wah lagi selawatan. Toto kula wae tumbas kecer apa pecel mamse. Mboten nate masak kok Bu kula minal jajani. Ora tau masak urip ijene nyantai selu. Rampung terus mriki wah jam 8 kurang seperempat terus mriki. Alhamdulillah walaupun selawatan pun sarang-sarang mau selawat sakniki kita masuk materi pengaosan. Bu, jenengan nak ken milih pilih sehat napa pilih sakit? Hah? Mboten pilih sakit, Bu. Sakit niku ya penak lho, Bu. Kongguan mara dhewe. Gula teh mara dhewe. Kurang bejane engko sedulure, yo selipkan nang ngisor gantal. Alah rasa repot-repot. Pira tetah isine, pira tanduk bukaan. Jare ora repot-repot kok kon bukaan ae. Coba amplope pira bukaan. Wah, tilik kok rambut jaji 50.000. Lho, malah ora syukur nggih to. Kinten-kinten pilih sehat napa sakit? Oh, berarti sami kula. Kula nak ditaring ngono ya pilih sehat terus ora nganggo lara, nggih to. Cara dungane ya Allah Gusti mugi pinaringan sehat seger kewarasan, sehat bagas waras, ayem tentrem, sugih duit, ora duwe utang, ora barengi sumbangan, apa sediane tansah keturutan. Allahumma pengen ngoten niku. Lah liyane rauman mungkin ngoten niku. Nggih, Bapak Ibu. Sehat niku jan-jane gampil. Sehat itu bisa kita usahakan. Bisa napa? Diusahakan. Niki menurut para ahli kesehatan tips menjaga kesehatan. Niki materinya kalau beda dengan yang lain. Nah, yang lain qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, qala Allah taala fil Qur'anil Karim ngono kae. Nah, kula tip kesehatan ngoten niku. Setunggal jenengan perhatikan ngendikane tiyang sepuh rumiyin, kula ki gur nalureke wong tuwa, Bu. Soale guru-guru kula ya pun sepuh. Le, ngger, enten apa, Mbah? Ben awet sehat kowe kulinakno tangi sadurunge subuh. Napa, Bu? Tangi sadurunge subuh. Niki kinten-kinten ibu-ibu niki sapantaran kula.
enten boten tangine iki bar adzan subuh utawa adzan subuh malah kaget. Waro, Mas Joko ya ini wis adzan. Waro, malah wis subuh. Malah kaget ora dielingke kon tangi kok malah kaget. Enten boten. Bapak-bapak enten Jawi kinten-kinten wungune sadurunge adzan subuh napa sakwise manjing mireng subuh. Biasane lho. Biasane racake tiyang niku nak mireng adzan subuh dalah kayak gregah-gregah gitu. Nah, tapi dawe tiyang sepuh, dawe tiyang kino, dawe para ahli kedokteran niku diusahakan kula panjenengan wungu saderenge subuh. Saged jam 3, setengah sekawan, jam sekawan, nggih to? Mula masjid langgar musola kangge membiasakan niku diantar kados niki mengke masjid kula tengah mriku Al Ukhwah niki mengke enten jadwal salat tahajud berjamaah Bapak Ibu. Jadi ya lekas digugah jam 3 dikentong sik. Tong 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 dem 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 dem. Ora ana beduke ding. Kentongan tok. Lah niku ya mengandung filosofi sebenarnya Bu. Iki enten kentongane mboten Mas? Sesuk dikai kentongan, ana selawatane kok ora ana kentongane iki piye? Kentongan niku filosofi pun tiyang kuno riyen para wali. Tong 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 iki langgar masjid do kotong. Ayo do diiseni. Ngoten lho Bu. Kados masjid ageng Pengging niku. Tong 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 tong. Deng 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 deng. Deng niku artine langgar masjite isih sedeng. Ayo do padha mara berjamaah. Ngoten. Nggih. Dikomplite Mas. Paringi beduk napa kwentong ngoten. Bejane niki enten Masjid Selanggen. Kula anggere Ramadan pernah ngisi Masjid Selanggen niku enten beduk masjidnya cilik ya gede ding ya. Tapi mereka niku 50-50. Sing Kristen ya separo, sing Hindu nggih kathah, sing Islam nggih kathah. Tapi enten beduk kali kentongan ning kurang bermanfaat. Wah iki nggo tok tak pek tak gawe yang tengah kula ki ngoten iki. Wah opo nek nggih enten mriku kurang manfaat Bu. Soalnya muslimnya hanya sedikit. Niku enten pewaka masjid maringi sak masjite sak kentongane sak beduke. Wah niku nak mriki cocok mriki kan nggen selawatan mesti cocok tutuk niku cocok. Lah niku enten mereka jarang ketutuk malah. Lah niku. Nomor setunggal bangun wungu pagi. Nggih to Bu? Dikulinakake. Nah kula yakin ibu-ibu ingkang yuswanipun pun 50 60 niku wis wiwit cul alit jenengan pun kulina urip rekoso nggih to. Tangine mesti gasik-gasik. Benten kalih kula tangine ya keblok nggih to. Pak Joko wis adzan subuh terus ngorok. Wis kono Mas tutupno aku urip ijen kemule sumpul kaya. Karepmu kono. Nggih. Dikulinakake bangun malam. Niku menawi mboten dilatih dari kecil nggih aurat abot tangi subuh niku berat, sebelum subuh niku berat. Tapi bagi mereka orang-orang sepuh rumiyin, kula nate pasien kula tenggen kula mundhut jamu niku kula tangreti 92 yuswane 92 94. Bapak Ibu niku pun sepuh-sepuh kula tangreti Mbah kok panjenengan yuswane ngantos sepah niku syarate napa terus lajeng anune napa rahasiane anu le tangi sadurunge subuh. Mbah Utine anu Mbah Kung iki tangine jam 3 kok Mas. Terus kan aku gandengipun sepuh numpangke wedang wis nggo mandi. Nak mbiyen cek rada enom orang nganggo banyu anget iki gandeng wis sepuh numpangke ceret niku. Ya sak banyune Bu ora ceret tok. Lah niku terus nggih mandi Mbah Kakunge. Masya Allah. Lho niku lho nganten kaken ninen. Masya Allah. Niku bangun pagi Bu. Niku selisih sekitar 5 tahun yang kakung kali sing putrine niku.
90 kali pinten-pinten, selisih 5 tahun kurang lebih. Napa Bu nomor setunggal napa? Bangun pagi sebelum subuh. Nggih dipraktekke nggih Bu nggih. Ingkang nggak ada HP kados kula kados Pak Joko niki ya nak kula kon tangi nak mboten ngangge HP blandang Bu kula. HP disetel titit. Wah, jam 3 krekal. Nomor setunggal bangun pagi sebelum subuh. Nomor kalih jenengan bangun pagi syukur kalih Gusti Allah. Tangi turu. Alhamdulillah jam pira ta ya? Wah, jam 3. Jenengan syukur sik kalih Gusti Allah. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusur. Apal mboten Bu? Apal dereng? Dereng, nggo sareng-sareng dipentiraken nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Hilladzi Alladzi ahyana ahyana ba'dama ba'dama amatana amatana wa ilaihin nusur. wa ilaihi nusur. Penapal dereng? Nak dereng apal? Alhamdulillah aku cik diparingi urip. Ngoten nggih Bu nggih? Pripun wau maos pripun? Alhamdulillah. Ngoten rapale nak dawa niku mboten saged cendak niku. Alhamdulillah Gusti, kula tasih pinaringan gesang. Lho Mas Wahid, emange ana wong mapan turu langsung 12 kathah wonten. Mula kula panjenengan saben-saben bangun tidur saged wungu melih niku nikmatipun Gusti Allah. Berarti Allah tasih sayang dateng kula panjenengan, masih memberikan kesempatan kangge tumindak sae. Mula kedah syukur kali Gusti Allah. Olet padane kula to, kula nang kasur siji kula nggo polah ngalor, polah ngidul ora enek kancane. Nangi. Alhamdulillah urip dhewean. Syukur kali Gusti Allah. Krekal-krekal nampun jenengan bangun saking kasur, saking ngamben, ampun mak jenggirat melampah. Lenggah riyin. Dek saale se hayub-hayupen. Jarene wong nyawane urung lumpuk. Nggih ta? Se hayub-hayupen kok dijongkrok kene njungkel kok, Bu. Nggih ta, mula lenggah sik kalih donga. Alhamdulillah billadzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusur. Saged ngolet-ngolet saged. Syukur kalih Gusti, matur nuwun Gusti, kula saged tangi wungu risik, wungu gasik diparingi urip, matur nuwun. Bar niku napa? Tindak dateng kolah. Biasane wong tangi turu kuwi terus teng WC. Napa Bu? Oh ya. The piece of tur. Teng WC ta Bu, panjenengan pipis sak cukupe, nak krasa BAB sak cukupe pun rampung, menawi saged dilajengke mandi. Tangi pagi, ndonga syukur mandi pagi. Nak wantun toya pagi niku biasanya nak nyekleke sanyo, kula ngarani sanyo, tenan pam air ning kondange sanyo. Nyekleke sanyo, ceklekno banyune anget Bu. King sumur niku anget utawa king tandon sasak pun anget. Nak mboten wantun mergo awake kirang sehat, panjenengan numpangke ceret niku wau. Dicampuri niku campuri garam sedikit. Nggih mandi pagi, kena mboten wantun air pagi. Dados panjenengan bangun pagi, nomor kali syukur kali Gusti Allah. Nomor 3 mandi pagi. Nggih ta Bu? Mandi pagi sabunan, posokan. Sabune napa biasane jenengan?
rinso napa deterjen? Pun sabune terserah jenengan mandi pagi. Niku bar niku rampung wudu, salat nomor bangun pagi, syukur, mandi, salat tahajud Bapak Ibu. Napa? Salat malam. Salat malam itu saged salat tahajud, salat witir, salat hajat, salat napa-napa, istisqa, wis terserah ora ding njaluk udan kok ya. Pokok salat sunah mutlak pun jenengan nggadahi hajat nopo panjenengan nyuwun kali Gusti Allah ditirakati kelawan salat. Minimal 2 rakaat, maksimal tidak terbatas. Niku Bu. Walah, angel pun Mas Fakir. Mboten angel, gare pakulinan, nak jenengan pun kulino mayar. Niku salat sak cukupe, wiridan sak cukupe pun rampung, tindak terus manjing subuh tindak dateng masjid. Biasanya mriki ingkang pertama kali tindak masjid bapak-bapak napa ibu-ibu riyen? Bapak-bapak apa ibu-ibu bareng? Nak ngen kula mriko sak mboten mesti, nak mboten kula ibuke Mas Karno. Jasa sareng-sareng. Monggo, Mbah. Nggih Mas, kula ngurip ke lampu klik-klik saiki nak kula keblek ya Pak Joko sik. Telat kula kok sosok ya nganggo koblok barang kula. Lah ngoten niku. Lah niku nampun sampun panjenengan salat berjamaah. Salat berjamaah. Monggo-monggo sami salat berjamaah kersane angsal ganjaran kata menawi repot dibagi-bagi godane setan ojo dituruti gitu Bu. Niku lagu riyen laman kula tesenten bendan niku. Angger musala langgar masjid biasanya desami puji-pujian niku. Monggo-monggo sami salat berjamaah. Ganjarane langkung kathah tinimbang salat sendirian. Nah, salat berjamaah pun cetha pahalane nggen hadis dilipatkan 27 derajat. 17 derajat utawa hadis sanese 25 derajat. Ning nak salat dhewean gur sak derajat. Salat jamaah niku nak enten kekurangane disempurnake kali jamaahe. Ning nak salat dhewe nak ana kekurangane ora ana ling nyempurnake. Lho niku. Sekecane nak panjenengan kersa salat berjamaah ngoten niku. Lah pramila monggo dikulinakaken salat kanthi berjamaah senajan sosok keri makmum masbuk. Senajan napa? Keri mboten napa-napa. Kula ki kerep ngereni nak kula. Sebabe napa? Kula kalih ngontrol jamaahe. Sing gaene nyang masjid iki sapa kula absen ning nggih kula dhewe. Oh Pak Kae. Oh nak subuhan sing gaene subani sapa Pak Kae. Wong gaene maghribane sapa? Kula enten saplek enten masjid tengah niku kula kerep ngereni, Pak. Soale nak dhisik kon ngimami terus kula wegah. Jeleh kula pipit enten Surabaya ya ana yahene 2007 sampai 10. Kula pengen dadi orang belakang, ngontrol iki sapa. Oh niku, niku berjamaah senajan keri mboten napa-napa. Sing penting ampun keri banget. Dadi keri banget iki wis assalamualaikum. Tumuk. Ngapain Mas Syahid keri? Lah kepeseng kok. Lempun berarti ini kok hajat kan ndak bisa kita menolak. Ndak mboten apa. Pun keri mboten napa-napa, mboten masalah, tetap direken berjamaah selagi mboten keri salame niku. Sebab Bapak Ibu riyen enten kedadosan. Niki yang menyebabkan salat hukum makmum masbuk enten kedadosan ngenten niki. Kula mboten sanggih mek nek sakali kula pun banter to.
Zaman riyin kados alitan kados niki murid-murid kula adik-adik. Delala enten jamaah ingkang salate telat Bapak Ibu. Padahal kula semriki pun angsal sak rakaat napa rong rakaat pun telat. Lah kula sahabat Nabi ku mara langsung disiki. Mriki wis Allahu Akbar wis itu sak rakaat umpamane. Salat maghrib pun angsal sak rakaat terus ngadeg to. Lah kula keri niku sahabat Nabi. Wah, wis ketinggalan sak rakaat disiki. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Wis itu sak rakaat padha kene ngoten niku. Dulu sahabat Nabi ngoten niku Bapak Ibu. Berarti kaya cilikan kula. Kula riyen yo ngoten niku. Sama gitu. Lah kedadosan ngenten niki lajeng dilaporke kalih sahabat sanese. Ya Rasulullah, niki enten umpamane kula Mas Wahid nika telat terus ndisiki imam, jengkulit terus mben jejer niku pripun? Lajeng Kanjeng Nabi dawuh, "Nak kowe salatmu telat, rasah kemerungsung." Rasah kemerungsung. Kaget kula kan. Ora rasah kemerungsung, sing penting teko melu gerakane nyambung gerakane imam, engko kekurangan rekaate karek mbok tambahi. Lah itulah lajeng muncul hukum makmum masbuk ketika telat kula panjenengan kapurih nambahi. Sing penting dibuka kelawan takbir. Napa Bu? Takbir. Nak pun keri jenengan nyambungi takbir sih. Allahu Akbar. Niku pun kadung sujud jenengan melu nututi sujud. Pripun? Mboten langsung mengikuti dibuka pakai takbir, Bu. Nganggo itidal mboten ngangge sami Allah, Bu. Wah, engko kaya cah cilik melih nggih. Takbir langsung mengikuti gerakan imam yang dilihat. Ngoten nggih Bu, dibuka ngangge takbir rumiyin. Ngoten niku, apa meneh mau? Pun nomor kalih Bapak Ibu menjaga kesehatan dikulinakaken olahraga. Napa Bu? Olahraga nak kagem ibu-ibu ya Mbah Uti Mbah Kung ya jalan pagi. Kula sasa angger jalan-jalan toitan soritan niku kepanggih mbah-mbah ibu-ibu. Monggo Mbah. Ya Mas, wong tua kok Mas alon-alon. Oh nggih ngoten jenengan rikat ya ngalahke kula to. Gitu. Alon nggih Mbah, monggo Mbah ngono. Kula lali-lali bocah enom nggih to. Tekan ngomah ngeleh jajan lho niku. Nomor kali dikulinakaken olahraga Bapak Ibu, raketang seminggu sekali. Sebab tubuh niki nak mboten digerakke lomah, lameh, unak, unu, leda, lede, tengah, tengu, ora obah, malah loro. Cobi bapak-bapak ibu amin saya sing pun pensiun nih kok. Kenapa kebanyakan orang yang pensiun sering jatuh sakit? Mergane orang yang menduweni aktivitas. Gur lomah lameh orang enek kegiatan, biasanya ini cek dinas niku bas rona-rona nangis lomah lameh malah dobrek. Mula kula panjenengan bersyukur. Ya ora duwe pensiunan, malah kegiatane akeh gitu, malah awet sehat. Nah, ibu-ibu sing tukang tandur niku masyaallah, angger subuh niku teng soritan kok kata to, Pak. Pasukane ibu-ibu bar subuhan do. Ayo Mas Wahid to, nggih Bu. Wah, jenengan anu tandur, kula olahraga Bu. Wah, padha olahragane. Jenengan mantuk nggawa duit, kula mulih ngguwak duit lah jajan. Mriku bayaran kula jajan lah. Oh, sehat Bu. Ya Mas. Alhamdulillah. Lah niku. Niku nggih Bu nggih. Napa niki wau? Olahraga. Jenengan dikulinakaken olahraga. Selajeng malih rajin puasa bagi yang tasih mampu. Rajin napa? Terutama generasi muda. Nah, ini kalau tekanke generasi muda.
ditirakati diria boy zikir lan sulo jangan tilali zikir lan sulo jangan tilali. Selawat ya Rasulullah salamun alaik ya Rasulullah afata ya jizran al-alamin ya muhammad judi wal karami ya muhammad judi wal karami. ditirakati diriaudhi. Pramila monggo Bapak Ibu kula panjenengan terutama generasi muda perbanyak tirakate. Generasi muda, iki muda-muda napa mboten nggih? Oh niki manula manusia lanjut usia. Kita sudah mambu lemah kuburan iki. Ya wong tua niku cepak metune nyawa. Nggih ta, Bu? Mula kula panjenengan iki gur garek loro nek wong tua umure swidak munggah niku garek mukti karo ngenteni mati. Mula kula panjenengan gesange monggo gesang ingkang mukti wibawa nggih ngibadah karo ngenteni selot-selote mati kapan-kapan. Yang penting pun ngibadah. Rajin poso. Nomor pinten iki? Nomor akeh iki. Selajengipun mengontrol emosi. Napa Bapak Ibu? Mengontrol emosi. Dawuh jembuh kalih dawuhipun Kanjeng Nabi, dawuhipun Allah, surah Ali Imran ayat 133, 134. Alladzina yunfikuna fis sarra'i wad-dharai wal kadhiminal ghaidha. Orang tanda orang bertakwa menika orang yang bisa mengendalikan amarah. Mengendalikan nesu, pengen muntap, pengen misuh-misuh. Nate jenengan ngoten niku. Kula sering, Bu, ora gur nate sering. Pit motor pas udan-udan, nggih to. Buka tangki, bensinnya garek sithik. Waduh. Tuku bensin gitu, tuku nyang Pengging. Nika lho pom bensin Pengging nggih to. Dandan necis wong selak jagong kok nggih to. Wah, kita cukup iki. Dalah barudan kan mriko megung to, Bu, nggih dalan nika. Enek cah enom, cah wedok sisan nganggo miu. Cung kene kan lho. Cung cues. Nyambuk blus karo helm, blus ngoten niku. Sing nyalip niku ayu, Bu. Ning gandeng mriki atine mangkel, ayu dadi asu. Saged mboten ngoten niku? Asu e. Padahal ayu lho, Bu. Ning ampun ditirokke. Oh, sampeyan ngajari. Lah kok ora ngajari refleks kok, Bu. Ora mungkin ayune, ora mungkin lho, mesti asu mesti ngoten to, Bu. Wong kene nyiprati ya, Bu. Padahal wis wangi lho, Bu, selak jagong. Wangi cues. Nggih to, kaya ngono kan ora miso ya berarti hebat to, Bu. Pak Joko mbok menawa wis tahu. Saged mboten ngoten niku? Kenyataan mboten. Mula menjaga emosi. Mula sak becik-becike perkataane berkata yang baik. Mula nek iso ya padha-padane Mas Joko jebret. Alhamdulillah, matur nuwun ya Allah, aku diciprati. Saged mboten, Mas? Malah dipisu, "Hei, masuk ora?" Malah ngono. Ora cetha ngono. Wong mriku ya selak kemrungsung mbok menawa selak kebelet barang kita kan ndak tahu toh, Bu.
Mriki wis alon-alon arep enggak rono kok malah kok kidul. Suwes ngono. Piu, piu. Jane ayu dadi. Lah nikulah. Mula kita belajar mengontrol saged mboten ngoten niku. Ngendikan niku saged mboten, Pak. Refleks iso, apane cah nom-nom. Matu jancu penting ngono kuwi, Bu. Nggih to? Masya Allah, itulah kita, sebab apa yang terbesit dalam hati kita keluar dalam lisan kita. Mula kula panjenengan ngucapipun dikulinakake sing sae-sae. Mula entene selawat niki nggih meredam. Subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Ngoten niku nggih. Ngoten niku nggih Bu nggih. Napa niku wau? Mengendalikan emosi. Jenengan napa meleh ngrumat anak putu zaman sakniki beda kados jenengan ngrumat kula. Nak kados kula mbiyen putune anake bapake ra beneran kudu dipleroki. Ha nggih Pak. Nggih. Ayo baleno. Mboten Pak. Sesuk balenono angger mulih telat. Oh, lu wedi Pak. Nah sakniki ora gara PR, mboten Pak. Sesuk balenono, tak kandhake bapakmu. Kono, mu bengi lapangan. Oh, yes. Ora melu pelajarane Pak Wahid. Yes. Dihukumi malah seneng kok, Bu. Cah sakniki, kula riyen wedi tenan. Zaman kula, zaman sakniki ora melu pelajarane Pak Guru seneng. Ora gara PR le. Mboten Pak. Wingi perjanjiane piye? Kon lari-lari ngubengi halaman itu 10 kali toh. Nggih, Pak. Cah, ayo. Beneran. Ora melu pelajarane Pak Wahid. Asem ya. Oh, miso meneh. Nggih toh, malah seremen, Bu. Cah sakniki ngoten niku, mula kudu sabar. Jadi Pak Guru ya kudu sabar. Anak sekarang ini beda. Soalnya ana ngomah ora diwarai unggah-ungguh. Ana sekolah diwarai, nek nang omah ora diwarai ya mblawes ae. Pak, kowe mau madiang karo apa, Pak? Karo jenang lemu. Lah kowe karo apa, Le? Mam karo apa? Karo bubur apa? Pak, cangkemmu jek enek upane, Pak. Oh, piye coba? Karo gurune nyangkem nggih. Ya karepe apik, ning gandeng nang omah ora dilatih, ngoten niku saged mboten, Bu? Bisa. Apa ya kene nesu-nesu ya ora. Oh mbok menawa jane iki karepe apik. Ning gandeng ana ngomah ora dilatih basa, mbok menawa ibuke repot, bapake repot, kokian gawean mbae apa meneh repot. Lah karepe ngelokke gurune. Ning kurang pas ngoten lho, Bu. Pak Guru, cangkeme jenengan enten upane ngono. Bisa mboten ngoten niku terjadi? Bisa. Nak kula ki ora apa-apa, dicangkem-cangkem ya ora apa-apa. Kula memaklumi soalnya, cah sakniki niku beda. Nak ngerti wong tua, hus, karo wong tua kok neracak jangkar, itu bagi mereka yang paham, orang tua yang paham. Ning orang tua ora paham yo sak karep mule ngoten niku. Nggih ta, Bu? Kok tekan cangkem barang iki. Mengontrol emosi lah nomor gangsal, jangan pendendam. Ben awet sehat. Ora gampang nesunan, ning ora gampang mangkelan. Napa, Bu? Ora gampang mangkel. Lho ketahe pengajian ngene iki ya sesuk mangkel ya saged to, Bu. Kon tanggane sampinge nek gelange gedhi-gedhi delok. Apa? Deloken iki yujah iki deloken. Biasane nak ora pengajian iki gelange ra tau digawa. Ndang ketake pengajian kabeh gelang sak lemari digawa kabeh. Ya wis ben, wong pancen duwe wong sing nukokke iki bojone. Lah kowe nak duwe ya gawaan. Aku ora duwe, makane gelang-gelang karet ya ora apa-apa ngono. Nggih to? Wong guru pengajiane saged guru gara-gara siji nggawa gelang ling siji mboten beto gelang. Niku saged dadi perkara. Mula kula panjenengan monggo kanthi ati manah lila legawa mboten pendendam nggih Bu nggih. Mula wingi sasi Syawal di mriki diwontenke halal bihalal to, do saling maaf memaafkan. Ngoten to Bu? Wal kadhiminal ghaidha
wal afina 'anin nas. Orang yang suka memaafkan kepada orang lain. Lah jenengan nggak ada sifat niku insyaallah awet sehat. Nak kono nggo gelang mas kene gelang karet. Luwih awet iso nggo jepret. Ngoten mawon, nggih to, Bu. Pun selajengipun wah pun jam 09.00, Bu. Jangan iri hati. Jangan apa, Bu? Iri hati drengki srei kalih rezekinipun tiyang sanes. Tunggal sak weteng, tunggal sak nglingker, ngringkel niku rezekine dhewe. Zaman riyen kula contohke, almarhum bojo kula niku pegawai negeri guru min pengging, gajine 3 yuta. Adine gajine 30 yuta. Kacek nul siji. Adine ngen Telkom pun direktur. Bojo kula, gajimu pira Dek? Awal-awal di bojo kali kula. 3 yuta, Mas. Lah adi mesan 30 juta. Wah. Kacek nul siji ya. Niku tunggal ngringkel, Bu. Mula jenengan mboten pareng dibanding-bandingke. Ibu mboten pareng bandingke anake sing iki karo sing mboten pareng. Mengke tersinggung sebab putra niku pun gadai jatah rezeki piyambak pitados mboten nggih mboten pareng di wah lho kaya adimu kae lho ngono mboten pareng wis lengger wis jatahmu rezeki dhewe-dhewe sing penting do rukuna ngoten nggih to Bu. Lajeng pun niku wis terakhir mawon niki. Banyak senyum, napa Bu? Banyak senyum. Senyum niku napa? Mlengeh, sumeh. Dadi wong Islam niku kudu sumeh, Bu. Ora jekot. Bawa beli rapi, culak matamu. Ampun. Darake stres. Mboten. Yang guyune kali tiyang lho, Bu, mosok karo wedhus ya. Hehehe. Mbek lho. Sumeh kalih tiyang niku sumeh ngendikane tiyang kuno grapyak semana gitu ora galak tur loman wah kula lagi to kae pahit oh nyo 1000 ah kelong dituku bensin kelong mboten lihat ngoten nggih niku grapyak semana sumeh gampang lambene mingkem ditarik ke kanan dan ke kiri ditahan 5 detik. Oh, teniku sumeh nggih. Ampun nyekutrut. Nyekutrut berarti nak jenengan nyekutrut atine lagi rupek. Atine rupek engko apa-apa disalahke. Ana kucing lewate digajul kok. Atine nak lagi rupet nggih to. Bar padu karo putrane napa karo anak mantune apa karo bojone ora beneran. Pitik ora apa, kucing. Apane bareng jenengan pel kok nelek, crit. Wah, jenengan mesti miso-miso nih kok. Kurang ajar pitik iso malah dibengkulang barang. Wong pitik ora ndek akal kok, Bu. Nelek sak galeme to, Bu. Mosok arep kula nuwun Mas Sahid, kula tak nderek langkung ten mriki nggih. Mboten mungkin wong jenenge pitik. Ya pitik suka-suka, wong pitik tangga kula niku ya pinter kok, Bu. Mongko dalan kula ngarepan kula pun jembar. Lah kok kula enten ngarep lawang niku munggah niku. Nelek crit. Lah pitik arep nelek kok nelek nggon tegel kok ngono. Ambek nggon aspal ngisor kuwi kok ora malah milik. Wong jenenge ya pitik. Nggih to? Lah kula panjenengan kedah nggadahi ati ingkang longgar sumeh grapyak pun belandangan gangsal menit Bapak Ibu. Mekaten ingkang saged kula aturaken mugi wonten manfaatipun. Yusuminten nggawa klasa mangan jeruk dicampur gula. Menawi kula kathah lepat lan dosa kula nyuwun pangapura. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq nasrun minallahi fathun qarib fastabiqul khairat wa akhiru da'wana assalamualaikum warahmatullahi
wabarakatuh. Bapak Ibu muslimin muslimat jamaah pengawasan al-mahad lagi ingkang dipun muliakan Allah. Makaten adicara inti pengawasan ing dalem menika ingkang sampun kawedhar panjenenganipun Al-Ustaz Bapak Wahid Ibrahim saking Sarawetan Dukuh Banidono. Sumangga pengawasan ing dalem menika kita tutup sesarengan kanthi maos hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wabillahi haqqan kula ngaturaken adicara kedah kathah perintah pun atur kula nyuwun pangapunten. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Wassalamualaikum. يا من نحو المدينة يا من نحو